kerenten menika ilmu tasawuf niku napa dipun westani ilmu rasa kita sing pun dirasa kala wau nimbulkan suatu hal nggih sikap ingkang bangsa kalbiyah utawi maknawiyah kita dipun bekto berangkat dateng ngersanipun Allah nggih nek cara ringkes kita mandek ana rasani jeruk tok nggih mboten ketemu-ketemu nggih napa mboten ajinge dibahas diutak-utik nggih napa mboten mek wis ketemu mek wis dirasakno nggih ta lah menawi sampun dipun raosaken napa setiap orang ingkang ngraosaken kala wau ing dalem modele jeruk siji niku saged sami raosipun mboten saged wong kadang-kadang sing ngicipi ya wong siji cuma beda waktu beda panggonan beda mangsa oleh ngicipi wis mempunyai suatu rasa komentar piyambak-piyambak kok gini apa mboten lah coro orang-orang pemikir pengkaji tasawuf napa memaksakan diri nggih untuk nggih mendudukkan kaulanipun Allah dengan menjawab pertanyaan-pertanyaan tapi cuma coro pemikiran bakal kentean karo ilmu ni dhewe nggih dadi ketok napa ketok belangi nyata niku nggih merga napa dipun dawuhaken dening Ba'du Sufiyah radhiyallahu anhu panika dawuhaken al-alim tahta ma yaqul al-arif fawqa ma yaqul mek wong alim nggih ta bobote nggih ing dalam hakikate ana ing sak jerone atine mau sak ngisore apa sing diomongno. Gitu. Tapi mek wong arif nggih bobote kemampuane niku napa sak ndukure apa sing diomongno. Napa kok mboten ditokno kabeh nggih mboten saged. Mergo wong arif niku nuntun, wong arif niku naungi, melindungi step by step dila uang niku makomi piyambak-piyambak gitu lho tambah dibahas gitu ngembutin mari-mari uang sing dibahas niku rasane uang uang diroso dewe-dewe senajan jeruk siji kentean dewe kok gitu mergo sak niki niku tasawuf niku nopo makin trendy kita mek biyen tasawuf niku mboten dipun senengi dianggap bid'ah khurafat macem-macem kita sakniki mboten kita laris koyok pisang goreng nggih napa mboten ting pundi-pundi diomongno tapi sing diomongno niku omongane wong tasawuf mboten disadari sing diomongno niku mergo timbul ngliwati makom dadi ahwal al-wahbiyah niku mboten diungkap lelakone artine tarikate ngeten le ajenge ngomong tarikate gengsi niku sing akeh sing umum wong intelek kita intelek napa intelek kita niku wong cendekiawan niku sik trauma sik gengsi adenge nyebut torekot niku kita ngipun ngeten niku ben nggih meniki kula aturaken dos pundi nggih menawi pembahasan tentang nopo pelanggerane definisine tasawuf niku
mboten kenek dipisah napa jeneng karo sing dijenengi, sifat karo sing disifati. Gitu, niki pun dadi siji niku, mangkane jawabane mboten rupa pembahasan tapi rupa lelakon akhire ngene lho sakjane. Ngeten. Kan, nggih. Ingkang setunggal, nggih. Definisi pelanggaranipun tasawuf niku dipun aturaken dening Sayyidut Thaifah Abul Ghazim Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu an dawuhaken napa sing jeneng pelanggarane tasawuf iku ayyumi takal haqqu angka wa yuhyika bih coba dipun artosi artosi pun apa Allah Ta'ala sing hak artine hak niku napa sing maha bener gitu berarti sing bakal ngelunggukno napa sing sak benere sing sak benere kala wau sing dadekno kula kali panjenengan bakal hasil sa'adatul abadiyah suatu kebahagiaan ingkang abadi wonten ing ngersanipun Allah. Niki kalimah hak mawon pun kudu diarteni dhewe. Nggih tak napa kok mboten dipun maknani ayyuh iyakallah ayyuh iyakal alim ayyuh iyakal rahman ayyuh iyakal rahim. Niki enten. Nggih. Dipun uripno awakmu lho nek omong-omongan nggih ta. Karo Gusti Allah kang Maha bener oleh diuripno niku teng pundi angka aduh songko awakmu dhewe bingung kita sing jeneng ati niku napa sih? Ngeten wong-wong niku ati kok. Nggih ta, wong niku atine sing didelok. Lah atine jerone lak ngeten ta, mek padha mek saking kumpulane getih daging balung lan opo nggih ta. Sing jeneng ati niku an-nafsun natiqah. Nggih. Suatu jiwa pribadi yeah, sing iso matur dedawuhan yeah, napa kok kula ngomong nang ngeten nggih sampean mengerteni kula kali panjenengan iku dikengken ngabek di ngamal teng Gusti Allah sing jeneng amal niku napa harokatul jismi awil qalbi in wafaqati syariah fahiyat ta'ah wa illa fahiyal maksiyah sing jeneng amal iku obai awak utawa ati mek pancen bener melok aturane syariat iku jenenge ta'at mek gak melok aturane syariat iku jenenge maksiat dan ikilah. Jadi artosipun dawa napa zahir batin ya bakal ditakokno karo Gusti Allah. Nggih ta? Enten zikir jari, enten zikir khafi. Nggih ta? Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Mek gak ngerti ilmune aja melok-melok. Aja sok. Wis ta sadarono.
Lah kok ngeten ya Allah, dijawab teng Al-Qur'an ya napa nika innas sama'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Pengrungumu, peningalmu, sampai telenge apa sing nok jerone atimu bakal ditakokno karo Gusti Allah. Lah niki kula arteni sing jeneng ati niku napa an-nafsun natiqah. Niku suatu nafsu, keinginan kita sing pancen iso ngomong, iso tawar menawar, napa mboten? Kita niku asale, mangkane mek kula arani nafsu niku napa? Kula arani kepentingan. Kita lah kok kularani kepentingan niku dos pundi? Nggih, sampean dilok teng dawuh-dawuh Kutubus Sufiyah. Kados pundi wekdal Allah Subhanahu wa taala ndadosaken akal. Kita begitu dipun dadosaken dening Allah, dikengken madhep kari Gusti Allah, madhep dikengken mungkur-mungkur. Gita lajeng Gusti Allah matur, sopo aku akal panjenengan pangeran kulo ya Allah, kulo kaulo panjenengan. Gita lajeng sak spontan Gusti Allah niku dawuh, aku gak ndadekno apa sing sak jenismu iku sing luwih mulya tinimbang awakmu. Jadi akal niku mboten kena dibujuki sakjane niku. Akal niku napa ngerti kok weruh. Niki sae mboten sae niki weruh. Nggih napa mboten? Cuma mek pun pembuktian niku rupa kenyataan bentuk suatu sikap lelakon niku mboten dijenengi akal. Atine sing ditakokno lak ngeten ta. Ngeten. Niku akal. Tapi begitu Allah menjadikan suatu nafsu, gitu, kepinginan, kepentingan, ya napa? Kedatosanipun. Nafsu, sopo aku, sopo awakmu. Napa jawabane nafsu? Ana-ana, anta-anta. Ini kepentingan. Gitu. Allah ya Allah, ampunlah. Kenapa? Pokok-pokok jenengan-jenengan sama nurus piyambak kula-kula dhewe. Lho, kepentingan niku aja maneh liyane Gusti Allah. Gusti Allah mau dilawan. Ayo nggih napa mboten? Lho, politik niku nggih. Mboten nenten musuh abadi, kanca abadi niku mboten nek kepentingan sing abadi. Pokoke menguntungkan bolohan, mek gak menguntungkan jutaan. Kita duka Gusti Allah dipun lebokno teng neraka mi'ata sanatin, 100 tahun dipun angkat kali Gusti Allah. Ayo mek wis kaya ngene, sapa aku sapa awakmu? Tetep jawabane ana-ana anta-anta. Niku kita jadi mboten kapok-kapok. Wis kadung kepentingane niku menguasai. Nggih ta? Ampun dipun pundhut malih Gusti Allah, dipun lebokno teng naril ju' neraka luwe. Diluwekno karo Gusti Allah 100 tahun, wong jenenge wong luwe. Pun mboten saged napa-napa. Wis kadung pangsiun, nggih napa mboten? Wis kadung gak payu, wis gak ana sing reken, nggih napa mboten? Wis kari gopoke. Nggih ta, dintas karo Gusti Allah. Ayo saiki sapa aku sapa awakmu? Matur ya Allah, apa? Ana abduka. Wah, nggih ta. Terus aku anta rabbi. Wah, nggih ta. Nggih pun ngeten niku kepentingan niku. Nggih. Jadi nafsu niku napa? Ati niku an-nafsun natiqah. Nggih.
sing pundi gitu uripe ati lu peka nggih gampang tanggap nggih karo sinten mawon karo nopo mawon liwat nopo uripe sebab matine mateni hawa nafsu lan syahwate kita mek uang niku pun dikuasani kepentingan ojo arep-arep atine urip kita lah kok ngeten ya iya kita kula kali sampean niku bebek teng napa teng kepentingan nggih sae kali tiang mergo tiang sae kali sampean nggih napa mboten sampean mboten sae kali tiang mergo tiang mboten sae kali sampean kula dadi mboten urip niki ati niki mati ojo meguru teng barang-barang sing napa sing dipun dadosaken Allah niki kok ngene ya wedhus ya kok ngene ya indahe wernane ayam iki ya Masya Allah pancen indahe Gusti Allah kangelan mergo kula kali sampean niku napa sampun mboten peka kabeh niku diukur kaya wong dagangan mek menguntungkan nggih napa mboten baik mek mboten menguntungkan ya enggak usah jadi mek ngeten mek dikatok-katok no kula kali sampean niku napa pun tak, seorang jujur mboten enten sing mulus, sing akeh niku munafik